Kawuryan tinar buka wiwaraning panti busana pratandha bilih wus kawiga ing gati mijil saking gedung busana Siratmaja penganten kekalih mila pantes kalawunta wonten sunar saking katebihan para rawuh lah menika sunaring pasuryaning Siratmaja penganten sarimbit ingkang caruk war kelawan gumebyaring busana rinengga nawaretna sumunar padang saidenging pasamuan surum sumunar pandoming pahargyan kasor lan prabane kang anyar keksi tejane kang den unggar-unggar jroning pasamuan nggih diah kesumaning ayu nimas loro hawangi wulan martianingsih dalah kaki bagus ade pratama minangka mustikaning pahargyan sekaring pawiwahan kongas gandaning kasturi sumerbak wangi hangambar jroning sasana sapejak kadek satindak kedek halampah nut wiramaning pradonga munyo angrangin kekalihnya ya Siratmaja penganten sakloron alon lumampah jroning sasana pahargyan lenging driya adreng nyadong ring sanggiya para tamu lumuntra kang haksama luber kang puji astuti teka kang sinedya dumadi kang kinabdi rahayuning palakrami widodo lestari ing saklami-lami jumangkah kanthi gagah risang penganten kakung kaki bagus ade pratama hangapit ingkang garwa pratandha pranyata sulistyaning warni lamun ginambar padha bergase kekalihnya wis nunggal sedyane nuhoni kekudangane para pinesepuh satemah tansah hangleluri wetahe katresnan suci mugia raket rukun sak lami-lami nalika samono kepareng Siratmaja penganten sarimbit kalenggahaken wonten ing dampar kencana ya sasana rinengga sana singgati salajengipun suka paring suka sinareng kadang kula kinasih seniman kondang kalajengaken suka parisuka memes edi indeng swasana saat partis nggih panjenengan kula ndherekaken ngembang ngrembakaaken kabudayan Jawi ingkang adiluhung esmunira kamanusa Bambang Cakilan mriku nggih beksan sawetawis tunjung bangtrate
yang sore sangku. Bapak Ibu yang kami hormati, filosofi tari Bambangan Cakilan merupakan sebuah tarian yang ceritanya diambil dari epos Mahabharata, berasal dari Surakarta. Ini yang intinya kebatilan dilawan dengan kebaikan. Kebaikan akan membasmi kebatilan. Iki cakile bar singkatan bar gosok gigi so hati-hati. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Aja ngasih ana sing ganggu nganten sakloron adepi aku. Ini menggambarkan kesatria Pandawa melawan Buto Cakil, seorang tokoh raksasa. Nek basa Jawa menika buta, Buto Cakil. Kira-kira menang ndi Bu mangke Bu? Menang ndi Bu? Menang Cakile apa menang Satria? Iya. Sir. Kapok bukaman. Chase. Wah. Ora tegas tapak maruning pande. Wow. Miber, ayo miber, miber. Iya. Iki Buto Cakile perlu nutrisi ya. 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 Ja. Set. Ya. Ya. Ajian Brojo Musti. Jos. Wah. Kapok ora kowe Buto Cakil lah. Pada intinya ini kebaikan melawan kejahatan yang nanti pasti akan dimenangkan dengan kebaikan itu sendiri. Iya. Ya. Ses. Ser. Siap. Wah. Wah. Aduh. Ya. Mau besek. Ya ya. Buto Cakile ben ngombe sik. Ya, nunjuk sik. Tapi jeti ya. Heeh. Yo, yo. Heeh. Sik. Wah, wis. Heeh. Kuat yo tak tes sik. Heeh. Wis, ayo. Oh. Wah! Wis, ya. Bar ngunjuk air mineral niki mesti rosoi. Ayo.
Wah. Lah sing wah. Pusaka kris. Ya. Set. Tampanono pusakaku. Lho butuh cakile iki berarti krise loro Pak ya. Ya. Ngantene aja tegang lho ngantene lho ayo. Iya. Ya. Aduh. Ini senjata makan tuan. Ah. Kena pusakane dhewe. Butuh cakil. Oh, iya. Wah, ijen. Wah, nek ngono. Ah, melarikan diri, Pak. Biasanya ngunjuk air napa niku Fanta, engko rasa meneh. Oh. Heeh. Lho, sik nanti mau ya. Alah, heeh. Ngantene atik koyo perangko ya Allah. Ngene iki sing jomblo-jomblo tak ya kepengin to.